Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sahabatku. Penjelasan pengajian kali ini dengan bab tema yaitu tentang niat, di mana dari niat tersebut, niat itu salah satu cara kita mencocokkan gelombang antara kita dengan Allah. Kemudian dari niat tersebut bisa terlaksana, bisa kita amalkan dengan baik melalui latihan. Cara latihan diantara yang disampaikan Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur yaitu dengan cara zikir siri. Namun sebelum zikir siri, sebaiknya diawali dengan zikir jahar, yaitu zikir yang kita ucap sampai tembus apa yang kita ucapkan mengikuti dari suara hati. Memang penjelasan kali ini agak rumit, agak jelimet, mohon dipahami, kita ikuti awal hingga akhir agar penyampaian materi secara utuh bisa kita terima. Kemudian dari niat, dari latihan-latihan meditasi melalui zikir jahar dan zikir siri tersebut, hingga kita bisa mendengarkan suara-suara dan kita bisa membedakan antara suara hati, suara ketuhanan, suara malaikat, suara setan, bisikan nafsu, bisikan akal dan sebagainya. Hingga disebutkan ya Ghafur bahwa sampai tetangga kita pun ngomong apa kita dengar. Itu kalau kita sudah terlatih dengan baik. Jadi beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur menganalogikan dengan contoh yang sederhana, yaitu jika kita membuat salah satu cara, ada handphone 10 kita jejer, kemudian kita buka, nanti suaranya beda-beda. Yang membedakan itu adalah niat. Satu contoh lagi, radio. Kita taruh 10 radio, kemudian 10 radio tersebut gelombangnya kita pisah-pisah dan bersamaan kita putar 10 radio tersebut, maka bunyi yang keluar dari 10 radio tersebut tentunya suaranya beda-beda karena gelombangnya beda-beda. Yang membedakan dari bunyi itu adalah disebabkan karena niat. Jadi niat dalam hal ini mencocokkan gelombang. Pada pembahasan kali ini juga membahas tentang cara meditasi dengan melatih niat lewat salah satu cara, yaitu zikir jahar dan zikir siri. Di situ jika kita lakukan berulang-ulang, nanti kita bisa memahami gelombang-gelombang, memahami sampai bisa mendengar bisikan-bisikan, sampai bisa mewujudkan hal-hal gaib seperti yang disampaikan oleh beliau Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur. Sekali lagi penjelasan ini agak jelimet, agak rumit, silakan disimak awal hingga akhir. Barangkali ada yang belum paham, nanti bisa ditulis di kolom komentar, insya Allah kami akan menjelaskan. Sekian, monggo kita ikuti bareng-bareng pengajian dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur dari Pondok Pesantren Sunan Derajat, Paciran, Lamongan. Selamat menyimak, selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faslun fi ma yata'allaqu bin niyati. Faslun utaiki ku fasal fi ma dalam barang yata'allaqu kang hubungan apa ma bin niyati kelawan niat. Sekarang ganti coro. Menungso lagi. Iku sing nok jroning bodi. Iku lumakune gumantung niat. Niat iku lir kadya nyocokno nomor kanggone telepon, nyocokno gelombang kanggone radio, selip saithik mreset dadine. Selip sak nomor gak dunung dadine. Jadi jadawe Kanjeng Nabi wis jelas weleh-weleh likul limri'im manawa, kabeh awak-awak niku gumantung apa jare niate dewi-dewi. Lah berubah niat iku luwih alus timbang grubahe nomor telepon.
nomor telepon sama rubah sak nomor dadine aduh playune. Niat pun begitu. Lah niat iki nek gak dilatih gak kira iso. Sebab itu butuh latihan niat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niyatul mukmini utai niate wong mukmin khairun luwih bagus min amali timbang kelakuane wong mukmin. Kanjeng Nabi lho sing ngomong, niate wong mukmin niku hasile luwih gedhe luwih apik timbang hasile amali. Amal iku hanya sebagai sarana, butuh disetir nganggo niat. Nah, saiki kaya apa carane supaya wong pinter niat? Sampai latihan melalui zikir siri. Zikir ati aja cangkeme tok. Nek sampeyan biasa zikir nganggo siri, suwe-suwe ketara, krasa. Beda-bedane niat iku. Saman caca engko ben mari salat, sampeyan latihan zikir siri. Zikir siri kudu didasari zikir jahri dhisik. Zikir sing paling apik la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rata-rata wong zikir hanya cangkeme tok, terusno sampai atine sing zikir sehingga cangkem ngenutno suara hati. Nek wis ati sing iso maca, cangkem ngenutno suarane ati, suwe-suwe menungso iso bedakno antarane iki suara akal, suara nafsu, suara setan, suara malaikat, dan suara menungso. Iku iso bedakno suwe-suwe. Sehingga gak menungso iku nanti oleh bisikan-bisikan setan perasaane bisikan Tuhan. Hati-hati loh, bisikan setan dan bisikan Tuhan itu mirip betul. Dan nek wis latihan ati iso krungu weleh-weleh. Bahwa ondrejile menungso sing diarani ginjel itu adalah kuping. Lan iso ngrungokno temenan. Cangkeme menungso bukan mulut itu, cangkem atine menungso. Itu betul-betul iso ngomong. Nah iku lah sing iso nyetur arane niat. Hati-hati lho nek gak iso niat, dilatih teman sampai iso niat. Niat itu sing nyetir segala-galanya. Padha karo nyetiri internet, nyetiri apa arane iku mesin fax, mesin telepon itu disetir nganggo gelombang. Gelombang itu namanya niat. Nyocokno gelombang itu nyocokno niat. Persis internet nek sama pengalaman. Iku contohnya internet kaya apa sih saiki gampangane yo. Sampean upamane jejer handphone jumlahe 1000, sampean jejer handphone 1000. Sampean petek gak padha, sampean delok suarane gak padha. Sampean jejer radio jumlahe 20 radio, sampean petek gak padha lak suarane gak padha. Lho kok gak campur yo. Lho sing gak nyampurno iki langun namanya niat. Sing aneh-aneh televisi sampean 10. Wong sing kene napa niku gelombange niku lho parabola iku ana sing sampe swidak gelombang tak delok iki lho. TV swidak diputer gelombang jumlahe swidak iso muni dhewe-dhewe lan iso katok serupa dhewe-dhewe gak campur padahal jejer. Ini cara akal sama-sama nangen-nangen suwe-suwe iso dadi makrifat melalui situ. Iku namanya tafakkur sa'atin khairun min ibadati sana. Sampe angen-angen sak jam iso ngalahno wiritan setahun. Kok gak podo yo. Suarane handphone SMS 1000 handphone bareng kok gak jambur yo. Inilah engko dadine sampean nang masjid wong 1000 tenguk-tenguk kabeh njaluk dhewe-dhewe niate gak padha nanti alamatnya gak padha. Ini nyelidiki niat sekolah niat sudah kelas tinggi lho iki betul-betul angger wong sing akal urip. Lah inilah baru iso dadi makrifat mergo sampean iso niat. Jadi kelakuane wong mukmin kalah nek kapan dibanding dengan niate wong mukmin. Sing ditampa Gusti Allah bisa iku adalah jalure niate dewi-dewi. Wa ma min syai'in ora ana apa suwi-wiji minal mubahati saha barang-barang kang mubah ila wa yahtamilu angin mengku.
apa syai'in niatan ing niat siji au niatin utawa pirang-pirang niat. Ya siru kang dadi apa syai'in biya lantaran niat min mahasilil ibadat saka pira-pira bagusing ibadat. Satu barang mubah iku iso dadi pirang-pirang kaapian lantaran niat. Contohnya mangan. Saman mangan iki iso nampa macem-macem hasil gara-gara niat. Aku mangan niat supaya engko cek kuat ibadah, siji mangane termasuk ibadah. Aku mangan engko supaya engko bengi engko diparingi Gusti Allah cek kuat ngelakoni iki loro. Iku ge mangan tok, iso dadi pirang-pirang ibadah mergo niat. Tapi niat iku lho, sret saiki ganti. Aku mangani supaya engko kuat maca Quran. Wis siji maneh. Aku mangan iki engko supaya kuat mergawe ndolek sandang pangan keluargaku. Wis siji maneh. Dadi sekali mangan oleh ganjaran 10 macam mergo niate beda-beda. Semono uga saiki sekali mangan iso dadi dosa macam-macam mergo niate beda-beda. Aku mangan cah cek kuat ngerampok lho siji kan. Gek mangan tok wis dosa. Aku mangan kok cek kuat ring gone gandul kono lho. Loro. Nek gandul wong 5 engko dadi cek kuat ping 5 dosane wis 5 lho. Yo gara-gara niat tok. Angger sampean kaya apa? Niki hati-hati lho dengan niat jare Kanjeng Nabi. Dengan niat iso dadi gak karu-karuan lan iso dadi karu-karuan. Katoke kecil niat ini, tapi iki lah tujuane wong ibadah, iso ngatur niat. Nah iso kira-kira sampean iki. Nah nek kapan kepengin iso bedakno niat sampean biasano yo wiritan nganggo ati. Wiritan bismillah ae. Sampean silo yo. Jempolan ditentekno di sisi tengah, red gandeng. Jempolan nih tempel di sisi tengah. Di sisi tengah tuh gandeng. Ini rahasia lho iki. Sunatullah. Tiap-tiap onderdil tubuh ini gandeng, iku iso nimbulno getaran-getaran khusus. Dadi nek jempolan sampean tempel di tengah, sampean cacak lah iso renyeng-nyeng ayo cacak ta awak coba. Krenyeng. Lho nek wis ngono sampean silone sing posisine jejeg. Sampean maca bismillahirrahmanirrahim. Tangane tumpama dengkul gini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asale nganggo cangkem, suwe-suwe nganggo ati. Cangkem ngetutno suara ati. Bismillahirrahmanirrahim. Motone merem sing mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan rungokno bismillah sampeyan nganggo ginjel sampeyan. Engko lak krungu. Terusno ae. Sampai engko suarane ati iku buak ngerti setengah mati sehingga nok kanan kiri iki gak krungu apa-apa. Ono suara gluduk gak krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan cacak nek gak iso nglek iso ngono. Engko jarine kene cacak lah cacak, tapi bahayane hati-hati. Bahayane. Sampeyan kok iso krungu aneh-aneh. Tonggo sampeyan krungu rasane krungu, tapi ojo dek muring-muring nek dirasani. Lah iki watune ojo direwangi krungu sembarang kali meneng ae. Sampai engko iso sampean krungu suara setan, krungu suara malaikat, krungu suara nafsu, krungu suara akal, dan suara manusia adalah suara Tuhan. Jika wong Kristen tok sing iso ngono, Kristen iso ngono, kari umat sampean. Nah iki sing penting sampean ngono syaratnya kudu duwe namanya syariat. Nek gak cocok karo undang-undang agama, gak peduli ngaku jare aku Gusti Allah, salah. Jadi sampean kudu ngerti. Nek gak cocok upamane sampean kok krungu swara ngene kono wis tak bebasno sembahyang Jumatan, jungkur tak angkat tinggi, ojo digubris. Wong Kanjeng Nabi Jumatan kok. Iku arep suara setan. Wes kono gak usah poso, mergo awakmu tak tampa. Saiki kon tak angkat dadi bolone Sunan Derajat kono. Pimpinan. Wes aja digubris, iku setan. Pokoke nek ngomong apa gak cocok karo undang-undang agama berarti salah. Gak peduli ngaku Sunan Derajat, ngaku Sunan Kalijogo, ngaku Mbah Samban dhewe. Kadang-kadang sampai katok moto, suwe-suwe, katok moto. Iku latihan moto siji maneh baru latihan sitok. Cukup bismillahirrahmanirrahim. Tapi pelan-pelan ngene iki gak oleh nek gak bocah sekolah, nek gak sekolah mudah gak ngerti syariat dadi bolone gendruwo sing mlebu gelombang-gelombang setan. Dadine iku mau durung wae kiamat jadi kiamat. Ono ae. Gak karo-karo bubrak kabeh dadine malehan.
Mergo sing dirungokno suara setan. Setan itu ngomongnya bener siji, salah 99. Iya bisa. Ya ono bener sih tok. Padha sampean dikandani nomor blaingin. Kandani nomor. Biasanya nek kapan kudu saiki tepak. Udah akeh salah. Iku politik setan. Iku namanya lingkaran setan. Gak tepak belas yo gak percaya lho sampean. Wah cacak kudu 1000 oleh, bareng kudu 50 gak oleh lho. Tapi merepet gak oleh iku. Upayan nomornya 999, 998 nih. Kata saya masalah lho. Lah kok geblaksan nomor lho. Sesuk maneh tambah suwe-suwe dadi bolone setan. Iku lho, latihan suara hati. Nah ini gak latihan karo carane gak iso. Sampai elek sawan wiritane gak ngerti carane gak iso. Wes, dicoba alon-alon tapi ini kapan sodok gendeng cepet-cepet kondor ini. Bumbung durung nyancang. Paling hati-hati ngono jalan pintas loh. Jalan pintas cepet. Jalan pintas tapi yang ngono bahaya. Bahaya kudu duwe guru. Lah guru niku sing ngandani. Sing ngandani ojo terus nang ngene balik rene terus balik. Kok kalian guru syaratnya guru kan telu. Jare nang gone torekot, nang gone manakib iku syaratnya iku telu. Siji anak tohullah ilmal ulama, pinter ilmu agama. Nomor loro siasatal muluk, politik pemerintahan. Wong sing gak ngerti politik pemerintahan iso kadung edan gak keduman, kadung penjut gak katut. Yaiku kaya biyen zamane Orde Baru biyen akeh banget kiai sing kadung penjut gak katut mergo gak ngerti politik pemerintahan. Seluruh siasatan muluk dalam manake pelanggan telu hikmatal hukama. Orang bijaksana, otaknya hidup. Nah, otak hidup gak angger wong wangel iku santrine nglakoni dosa nang ngene pojok iku ngerti. Itu namanya hikmatal hukama. Hikmah iki angel, iki pemberian Tuhan. Wis gloyer-gloyer ngono tekan ndi mau gak kadang ngaji lan. Fama a'zoma utai opo swiji-wiji a'zoma yang gede-gedeaken to ngagungaken ma khusronaman ing rugine wong yaghfulu kang lali man anda saka niat. Pokoke wong urip nok donya gak ngerti carane niat. Wis rugi gede. Lah niat itu latihan, belajar. Wis gak ana rugine wong kaya rugine wong sing gak ngerti carane nata niat. Sehingga diumbar gak karu-karuan. Waya ta'atoha lan gunakno manha ing niat ta'atiyal bahaim kaya lakone raja kaya almuhmalah kang umbar-umbaran. Sehingga wong gak gelem manfaatno sing diarani akal iki sing iso disetir melalui niat umbar-umbaran kaya wedhus. Prasane menungso mbek wedhus iku padha ae. Sesuk ngono. Menungso mangan, wedhus ya mangan. Menungso rabi, wedhus ya rabi. Menungso ngombe, wedhus ya ngombe. Menungso turu, wedhus ya turu. Dianggap menungso mbek wedhus iku padha wae. Beda. Menungso duwe akal, wedhus gak duwe akal. Akal iso disetir melalui niat. Dengan niat, wedhus gak iso niat. Supaya wong mau iso niat dilatih, usolli fardhu zuhri iku latihan niat. Nah gak dilatih ngono gak iso. Nawaitu raf al hadasil asghar itu jangan dihilangkan itu ngelatih supaya iso niat pelan-pelan. Enggak saite suwe-suwe ni iston atine cangkeme gak usah. Katian mau maca dhisik bismillahirrahmanirrahim nganggo cangkem, tapi nek wis kampane mantep kalau tambahi tiap maca ar-rahim bismillahirrahmanirrahim iku bayang-bayangno kaya-kaya sampean tarik mulai udel sampai otak. Disitu lakone niat dadi bismillahirrahmanirrahim. Tiap ar-rahim dibayangno pikir kaya-kaya narik mulai udel sampai otak. Terus mau niku sila tangan digandeng jempolan kalau di tangan ditemplekno. Kenapa begitu? Itu rahasia sunnatullah. Waktu kalau mijet kena apa mijet kene, kena apa mijet iku rahasia ini pijet refleksi. Berarti aku maca bismillahirrahmanirrahim. Tiap ar-rahim tarik kaya mulai udel sampai otak. Macane arang-arang. Nek wis mantep, cangkeme meneng, atine sing maca terus. Sampai kaya apa nek sampean wis iso nangis guguk-guguk leren. Iku tandane mulai merasuk. Biasa roh dosan, eling dosane, eling opone. Itu namanya zikire ati.
Lan diulangi alon-alon khususnya lah iso nyaut gal saiki mosok biyen mulo padha wedhus ya. Ojo nganti menungso umbaran kaya sapi kaya wedhus mergo gak ngerti. Torekot macem-macem sakjane iku yo tujuane mek iku mau supaya apa eling Gusti Allah. Mungkin ini seleng jalan pintas ya saya. Mungkin ini benisuk hanya ngulang undang-undangnya torekot. Nanti gak gelem dikalah nolele nek salah ya salah. Wong saya tahu undang-undangnya. Kitab Ihya undang-undangnya torekot. Lagi ini ngaji Ihya benisuk bukan kok tujuannya cek pinter bukan. Cek iso. Bukan ngulang tujuan ndak, sing tak ulang salahmu kadang ngrungokno wong kene sajane kene cek iso. Adapun gelem ngrungokno ya sak karepmu. Kene belajar torekot. Nah, nglakonane jalan pintas malahan wong ngerti jalur pintas. Wah nek kapan goreng-gone oparane Lamongan liwat Tuban Mumet kadoan teratas kene ae ngerti. Supaya iso luwih cepet. Wat Mumet kono 120 kilo, wat kene hanya 20 kilo muga teratas. Walayam bagilan ora sayukjo pa ayas tahkiro yen teng remehno al abdu sapa kawula saean ing swiji-wiji minal khotoroti sangka pira-pira krentek wal khotowati lan langkah. Tiap sak krentek, tiap sak langkah aja dilirwakno. Soale iku iso manfaate gede, iso rugine gede. Kabeh mau nek gak iso nata niate. Wal khotowat kakulu dari kau tais kabeh mengkono-mengkono syai'an iku syai'an anhu sangka abdu yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Fakulu zalika iku yus'alu den takokno apa kulu zalika anhu sangka wali fakulu zalika tais kabeh mengkono-mengkono syai'an yus'alu den takokno apa kulu zalik anhu sangka abdu yaumal kiamah bisa dalam dina kiamat sak langkan sak ketipan sak krentekan iku besok harus dipertanggungjawabno. Mergo menungso ring awan donya ku digawani sangu umur. Lah umur ditakokno per detik ya. Detik iki kanggo apa, menit iki kanggo apa. Supaya sampeyan iso gunakno umur kanggo eling Gusti Allah, menungso dilatih melalui salat. Dadi salat itu asline iku nglatih menungso supaya menungso njalur ring eling Gusti Allah. Supaya menungso gak nuruti nafsu, menungso dilatih melalui poso. Poso iku latihan supaya sampeyan gak nuruti nafsu terus-terusan, nuruti golek duwe ae gak ono titike. Gataan posone diwalik, mesti mangan awan ganti mangan dalu ya padha wae nek ngono carane. Poso iku ninggalo barang sing disenengi nafsu. Latihan dan poso tambah nuruti nafsu. Biasanya gak poso gak ada kolek, barang poso mah kolek. Kolek kudu legi. Soto ini sing seger, es degan, sing manis. Ya malih poso niat ingsun nuruti nafsu ngene iki gak poso malihan iku, malik mangan. Sauri tambah nemen tek 3 wakul. Sampeyan kudu ngerti lho poso itu sakjane padha karo wong biyen utara. Meninggalkan apa sing garai nafsu untang-untang supaya nafsune juga kuat. Padha karo salat, tujuane salat bukan tambah sombonge. Lidikri supaya eling Gusti Allah. Bareng salat mari salat mengkerip sapa aku? Wis mari nglakoni salat. Mari sembahyang kok setanen. Tujuane salat iku supaya sampean eling Gusti Allah. Ya sampean iki duwe pangeran Gusti Allah. Tujuane poso sampean latihan. Iso. Temenan kalau biyen tau latihan iku 2 tahun tak pakani menyok tok 2 tahun. Liyane menyok gak menyok dengan banyu putih tok 2 tahun. Mergo kepengin dipercaya Gusti Allah. Tahun 71 72. Jaman tak ceritani, iku latihan. Saiki kuat tagak aku dikeki Gusti Allah nafsu iki iso mekek tagak. Suwe dilatih engko dikeki dhuwit kuat tagak ngeculno dhuwit untuk kepentingan umat. Nek gak ngono gak iso latihan. Nyatane saya urip kok sampai saiki saya sehat arang gering kok. Oh, fil dokter wah begini lah dokter ngomong ngono kok buktine ndak. Terus sampean kudu iso latihan. Poso iku latihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menyimak pengajian ini hingga usai. Sekali lagi
materi atau pembahasan pada kali ini agak sedikit berbeda. Ini lebih kepada kerohanian atau ilmu kebatinan. Bagaimana kita bisa meditasi, bagaimana kita bisa menggunakan niat, kemudian cara melatih niat yaitu dengan cara meditasi, membaca zikir kepada Allah dengan zikir jahar dan zikir sirih. Kemudian dari zikir jahar dan zikir sirih itu hingga kita bisa mendengarkan atau membedakan bisikan-bisikan hati, macam-macam bisikan hati. Ada bisikan nafsu, bisikan setan, bisikan malaikat, bisikan manusia, dan lain sebagainya, hingga kita bisa menangkap getaran-getaran gelombang-gelombang yang di luar logika, yaitu getaran-getaran gelombang atau ucapan-ucapan seseorang yang jauh dari kita, tetangga, teman, atau dan sebagainya. Itu hingga kita latih, dan semuanya itu ujung-ujungnya semakin mendekatkan kita, semakin kita mendekatkan diri kita kepada Allah, semakin kita menjadi dekat kepada Allah. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat, dan jangan lupa subscribe agar selalu mengikuti update terbaru kami, kemudian share kepada sahabat, keluarga terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari channel ini. Semoga menjadi amal jariah buat kita semuanya. Mohon maaf bila ada khilaf. Jika ada yang kurang paham, silakan ditulis di kolom komentar. Sekian dari kami, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.